Oke, guys. Iya, nana keranjalan malah api. Jadi ini sing kocak, ini enggak paham, man. Ini lagi ngecek unit, guys. Ya, moga-moga. Kan yes iki cocok gak cocok gak masalah, yang penting sampean ngerti barang loh ya bos, podo penake. Nah, ini lagi dicek sama masnya. Iki body ini jangan buka, Amit buka itu mari kita siap. Iya, yeah. Saman cek, iya saman cek, kunci-kuncinya masih ada. Iki full sasis gawan bos. Jadi gak cecetan nih. Mantap. Loh, aku nek ngomong sama Rene gak kecewa, Bro. Rego nggowo rupa lah ini nih. Kuwi sing terlalu banget akhirnya ya. Rong motorku. Jadi lebat nih, terus sampe sik dilebat nih sik. Siap. Pun sama kunci. Nah, niki nih sing sampingnya sama cek. Kali samping jek enek separuh gawanan. Kali sampingnya aku sing apik loh, Bos. Aku nek gak apik iki mau bos. Tenan. Kaya iki lho bos, iki kan barang langka to ya niki. Tiger PC putih bos. Angel golane bos. Aku pribadi nek barang gak apik aku mau nunggu mas. Jujur ae mas. Kuncinya? Sami, kunci sami Amit. Oh gak kuncine anu double mas. Kuncine namung setunggal iki bosku. Ampun. Dicabut mriku riyen terus dibatak. Nggih. Ngeten Amit. Nah nggih sip. Tuh. Mari gak enek senter ya. HP mu bos, senteran ben detail bos. Oleh lah. Biar dicek sama masnya. Mpun toh, aku wis ngomong, sama teko kene gak bakal kecewa bos. Soalnya waduh. Loh iya soalnya ada, nek aku modus gaya apa toh mas bro, ngesak no. Setengah jam. Sepurane yo ngenteni aku yo, tapi barangnya memang nyoto tenan. Iki gawan. Iki ya, pasti kayak gini loh bos. Terus iki, bahan iki tembus 2015. Kode produksi ini gila. Ini gila, 2015. Ban cik gawan. Gawan. Kilometer asli. Kilometernya oke. Oke, kilometer asli. Kelistrikan aman semua. Kelistrikan aman semua, nggak ada minus. Mesin cecetan kabeh, Cian. Baute lo bos, orang mesin dicat enggak, mesin segel. Baut segel. Lo iya mas, aku nek gak butuh tenan, orang tak dol tak apa ini dewe. Rolasewu mas, rolasewu. Tangki, nah ini kini umpama nih nek saman ngecek tangki, nek umpama nih tangki kita cacetan pora pundi kontaknya, tangki kita cacetan pora. Iku tiga tinggi, iku lo bos. Ketahui sekian aneh, karo iki nih mas bro. Nah, niki, nek cacetan mesti gak ngene iki mas. Gak nek yang buk nih ku. Zaman delok tuh, aku ngisini bebek terus gak tau. Tak itu mas. Nek pomane nek cacetan, iki wis mesti ngetoro mas. Gak iso dihapus, mesti ngelongkop. Terus nek pomane motor iki gak terawat, iki mesti tayang. Jenenge barang wesi lho mas bro. Mesti tayang. Wis to cek sak puase enggak sida enggak masalah. Sing penting apa iku jenenge sampean puas. Kita wis padha-padha genahe. Omahku yo wis genah kene, ya ora? Ya karena iki sida. Ya wis muga-muga soalnya jujur Mas Bro ya. Aku duwe dana 20 ya Mas Bro, jujur ya. Aku ngecek dua tempat. Alah. Ngentekno raket mlaku, Mas. Sumpah, wis to. Tenan wi. Testing mas? Gak masalah lho, sebelum testing detailnya delok ensik bos. Iku cakram ori ini mas, cek cacetan kabeh. Kampas si ori ini, piringannya ora kalong bu. Saman tes, monggo. Gak masalah. Iya. Saman tes, gak masalah. Oke. Kenal pot ori, terus jagang tengahnya ada.
Nek dhewe jagang tengah nek kenal pot racing kan enggak iso Mas lho. Blembunge kenganun Mas lho. Mancek. Wes to gak kecewa wae iki tenan. Gimana iki Mas? Iki tak stiker namaku Bajindul. Terus sing iki enek barete mergo pas nyekok iki tau gasro. Dadi tak wae nama YouTube-ku, Scotlet-ku. Ya aku wis ngomong blablaan wis kuwi to. Second, wis. Kurangnya apa minusnya apa ngomong-ngo. Lho, nek nek kono hati-hati rondo alon ya. Gasro. Tapi nek umpamane alon gak kira gasro. Sedino gak tak panasi. Ngerti enggak? Dicup. Dicup. Engko lah langsung muni dicup, se dicup iki. Pun. Pun. Dan. Ben panas e. Nggih, balekno karo diwak bantu gas. Didukne. Ya. Listrike dajalono kabeh. Kelistrikan coba semua. Durung panas. Mantep bos, orang kecewa, tenang. Oke guys. Lagi di test drive, coba. Lagi di test guys. Jajalan lho. Iku nek nyoba ki aja kalem genjot no jalur sing alus no. Tapi aku wani jamin, guys. Wani jamin. Jamin. Wani jamin aku. Didelok iki ya. Kenapa teh tutupan? Nek patren nek mesin gak waras, mesti tak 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 tak. Hmm. Kenapa teh tutupan? Nek ngono kan berisik knalpot. Iya, mencring. Lah kenapa teh tutupan rungokne mesine?